Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya aku nih Joko. Ning di udan. Aku bar seko nggon buku Miwangi RT. Sekon di? Ngene ibuke aku. Oh, apa yang? Miwangi RT. Heeh. Ya, Jumur melu. yo mau esuk melu. Rese-rese kan Heeh. buka. Yo Apa sih? Apa? karo Kang Upe, karo golek. Oh. Resik-resik umah. Yo wong suwe ora diboni kok. Heeh. Lagi bojomu ning ndi? Balik. Nang omah ra Ora melu meneh. ora. Hmm. Ana pengajian nang omah. Oh, heeh. Iya, Mamaku nggone nyong ya. Nggone nyong ku bengi sak mirot jam barisa. dari Heeh, kono Pekalongan. sidone baline kapan? Mama. Yo baline bar screening ya. Rebu. Rebu. Heeh. Screening kan jam 11. Kan jam 12 aku langsung balik Pekalongan, yen ora udan. Iya. Heeh. Ya, Rebu. Tak eling-eling. Kangen ya. Kangen banget oh. Iya. Ya mama kangen. Iya. Iya, mama yuk. Jelas tuh ya. Raya Rebu malam sampai dina opo? Iki kan wis Sabtu to. Ngopi. Oh bengi berangkat. Kan tanggal merah. Heeh. Bisa masuk malam. Masuk malam kok bengi sih. Iya. Heeh. Iya itu. Iya, Nah. terus kalau ini kapan? Oh iya kuwi suwi lu ngarene. Awet aku bar pun iso kae kok. Iya kan? Awet minggu to. Iya ma. Iya aku Wis rong. seminggu. Aku rong. Iya. Awet minggu, wis seminggu arep. Minggu ke mau pirang jam tok ning kene. Aku dongeng oh. Hmm? Dongeng pengennya aku yo info info iso ning kesenian bareng. Heeh. Tapi yo rumah sih. Iya. Berarti ayah esok minggu mlebu bengi sih. Apa wis mlebu jam 3? Cuma lebih ke Hmm? nah, mama pilih kapan? Pilih info itu Besok berarti Setu ya. yo ayo Nah, ada Setu kok Minggu. Karepe terserah ayah nih Pak Rene. yo Aku apa balik, aku kan Rebu. Yo aja nek merene yo. Besok kan wis Setu to ya. eh Dino sesuk kan wis Setu. yo yo Hmm? yo Heeh. yo Ada ayah minggu mlebu jam piro? Minggu apa ora prei? ora Oh, masuk apa? Masuk. malam Minggu masuk malam nih sih. sih
Iya, iya. Berarti minggu sampai jam 11. Yo. Heeh. Apa mengkowe mah? Terserah ya, mengko ya ora apa-apa. Mengko yo. Koneng Apa yang? Koneng ke. Heeh. Heeh. Iya, iya, iya. Heeh. Yo, Berarti koyo ayo. Heeh. yo engko mangkat saka nggon mama. Mangkate kerja. Heeh. Iya sayang. Heeh. Yo koyo biasane. Iya yang. Ya. Yo, yo wis. Katonan umi ya. Hmm. Halo. Halo. Yo, halo. Katonan kumismu. Aku yo. Iki mirsik wis rampung. Wis kari go dapur. Heeh. Lah apa make ning omah dhewean to? Yo ono anake. Ono masku, ono bayi. Heeh. Yo ngewangi lah. Heeh. Apa sing cedhake Mbak Sutin kuwi apa? Iya, bener. Heeh. Ngisore. Yo let biji loro, let biji. Oh, sing omah gedhe omah kuno kuwi apa? Iya, kono. Oh. Heeh. Tapi aku ora emat ya. Yo ora emat lah, tapi aku ngerti mama. Heeh. Iya. Berarti wetane Mas dodok aduh ya. Waduh lah. Heeh. Apa kuwi sing jero kuwi kok yang latare jero kok? Apa cedak jalan rayane apa ledak cedak iku cedak dalan? Yo kuwi menjero kuwi kan gone semehku kabeh. Oh, Arep dalan tekan mburi pol kae kan gone semeh. Gone iku. Iya. Iya sayang. Nek aku ki dhisik kenale make jajan kae kok sing digendong ning tebok kae nek dodol jam 10, jam 11 dodol buah-buah kae yang. Kae lek amar, akhirnya omahe ning gone keteng bubar. Ya iki ayah ning kono to. Yo ki semeh mulai. Iya, Ya sayang. Mama wis mampu lho. Nembe maem. Aku pengen gereh aku. Greo. Gereh kae lho, sing gereh kacang. Wider Mak Siti. Kudu supaya wong ora digelpungi yo. Gereh kacang. Karo sego putihan, karo sayur. Kerupuk Kacangnya oke sih. kacang kita. Ya. Kacangnya kita. Aneh wae ya kayak Ora ngerti takok to, Mak. Iya sayangku. Yo. Ya wis, Ya. sehat-sehat. Ah, Amin. sering bersyukur ya, Mak. Iya sayang. Karo sering-sering ning keheningan, Mak. Iya sayangku. Wis ya, Mak. Iya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang Mama. Iya. Iya. Iya.